Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini suasana pagi hari di kampung lor. Dan ini sedang berada di halaman rumah Bapak Dartoswito Ibu Tukini, Dusun Polaman, Desa Seradan, Kecamatan Baturno, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Yang pada hari ini sedang berlangsung proses penggergajian kayu gelondongan untuk dijadikan kayu bangunan untuk mendirikan rumah. Dan proses penggergajian kayu gelondongan ini menggunakan mesin gergaji kayu keliling Pak Sarman Circle dari Watu Agung, Baturno, Wonogiri, Jawa Tengah. Niki persiapan nggih damel griyane Kang Tarman. Gen iki kajeng napa mawon? Siar Jati. Iki napa, Dik? Reng usuk, blabak, blandar. Komplit niki nggih, Dik, Dik. komplit. Kalih grajekne sing nika wau. Heeh. Ini persiapan untuk pembangunan rumah Kang Tarman, Lur. Istirahat wedangan dulu ini, Lur. Niki namine gergaji kayu keliling napa, Mas? Pak Sarman Circle. Watu Agung. Watu Agung Baturno. Nggih, nggih. Ngeten niki ongkose pripun, Pak? Wah, per kibe nih. Per kibik. Nggih. Per kibike pinten ngeten biasa? 280 dosa. 280 dosa. Nggih. Ngeten niki anu nggih. Keliling teng pundi-pundi ngoten Wah, nggih. pun sak sinten sing akeh Pak, asal lokasine saged dijangkau. Oh, nggih, nggih. Nek mboten saged dijangkau nggih mboten wonten, Pak. Nggih, nggih.
sih terus jangan. Weh, iya nek mengarep gawe omah apa sak pol-pole. Nggih, sak pole niki, Dik. Wajenge wis iya. Kayune kayu diobong bae pengen aja. Kayu jati akasia nggih, Dik. Akasia. Ente nggawa graje ngantek 6 lho. Niki. Heeh. Lah atos. Aku ngono kasih kok tembekan aku. Bengi nek pamah dipanu ngono tak koki lampu kuwi enek lampune.